Glek. Ndak ini Glek. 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 Aduh, cepet tekan Dul. Aduh Glek. Nyung saya Glek. Nyung kudu digendong nggih. Gendong. Yo. Yo tak gendong. Jo. Aduh. Nah, apa Glek? Yang ora kuat kan Dul. Aduh. Ya wis, jajal. Kowe sing tak gendong. Nyung kuat pura. Yo. Kuat Glek. Aduh, rasane. Ya wis, mlayu meneh wae. Jo. Iya. Napa maneh Kang Dul? Iki ra didik Glek. Nek kene mlayu terus bareng ra didik Glek. Kowe mlayu mrono, aku mlayu mrene. Iya, aku mlayu mrono, kowe mlayu mrene. Ring cilik bae ya. Aduh. Aduh, saya. Mbak. Siapa Mbak? Ki wong bedhek apa priye? Dia mau suara semaur. Sanu-sanu kupenge kopoken. Mbak. Apa Mas? Siapa Mbak? Iki Mas nenggone wit. Wet tak tunggoni iki bojone. Aku rondo anyaran kok Mas. Oh, rondo anyaran. Lah sampean karo bocah lewat kene ra, Mbak? Bocah. Yo. Kae pok, Mas. Pok, peliling-peliling, jalo tak antem, Pok. Mbak, bocah iki cilik, ireng, wagu, topinan anggone Power Rangers. Ora temuan mrene, Mas. Lah nang apa asale? Tak sebelah, Mbak. Gemes aku, Mbak. Lah kok kowe ngerti ra, Mbak? Ya kuburan kok diduduk. Mosok? Iya, Mbak, ngutek rak jaremu kowe iki. Embuh. Ya wis, Mbak, saumpamane kowe weruh gampang ngomong aku. Iya, Mas. Sun. Iya. Mangku purel neng karaokean ngelos pupu tekane Gunung Semeru. Kang Doledi mau mlayune rinti yo. Aduh, umete. Ididi. Pupu kok halus temen kok kiye. Ora teng blakrek kaya tembok TPS. Mbak, ngobengi melu aku gelem apa ora? Tak jak iling. Mengko beline tak sangoni somai sak dendang. Gelem mo? Kang Dul. Lah sampean ndong karo sapa? Lha kiye? Apa kowe ra weruh, Glek? Debok. Kok debok? Wong ayu-ayu kok ke padake debok. Oh, Mbak, oh.
Heeh. Iki arane Mbak Yeni, konco kuliahku. Kuli payah kok Kang Dul. Kok kuli payah? Kowe maneh nyemeh. Tak kenal keo. Iki arane Mas Ogle. Lah nek iki arane Mbak Yeni. Salaman Agle. Ya Kang Dul lah. Walah. Dikenal ke wong ayu wegah. Goblok. Gak baik. Hari ini no? Loro godong salam kelar. Dikon kaji kaslan kok. Ngurak kelar aku wis ora kerja nang kono. Lah nang opo? Kaji kaslan bangkrut. Bangkrut? Iya kelar. Ya asline ono ta kerjaan liya nggo aku. Tapi aku sungkan. Lah sungkan nang opo? Mending sih nang kono bayarane gede. Iya ta kelar. Tapi aku sungkan kok. Lah wong kon nggo celeng kok. Ya bener no, aja gelem. Wong sing tunggale dhewe Pak Degusai. Ya mono. Lah iya kelar. Ya wis aku Pak ngedhuke loro godhong salam sik Klar. Wis mono, gedhuke. Godhong salam pokok dijangan. Timbang ke sore mangan ora ana lawuhe. Iki duwite sapa? Kok teng drantel? Glek, mrene tak uturi, Glek. Ana apa Kang Dul? Tak kongkon no. Iki duit tukoke rokok sebungkus karo kopi ireng. Mlangku susuke nggo kowe. Iki godhong Kang Dul. Kok godhong? Iki duit anyar, Glek. Karang kowe urung gedhi, ora reti iki duit anyar. Ya wes, tak tekoke. Ya, mana? Pancen kok nasibe wong ki ra ono sing nyangka. Ki duit panggopo? Oh, nggo omah tingkat B5. Langku turahe nggo tradak sak kalongan. Dadi wong-wong do plesir ora kepanasan. Aduh. Ya Kang Dul. Kopi karo rokoke. Suwun Glek kok. Iya. Nah, kowe ra jajan Glek. Ora Kang Dul. Duwite tak kumpulke kok, tak nggo tuku doro. Heeh, bener Glek. Duite sing gak kebae. Aja jajanan. Iki kopi apa Glek? Kopi kali Kang Dul.
Merek anyar kok. Iya, enak apa ora Kang Dul? Enak Glek. Aduh, sedepe. Anjing, pilih Kang Dul. Pilih ring di Glek. Reng omah Kang Dul. Oh gitu. Ya wis njo. Yuk. Lagi mau ngomong apa? Sek. Aku kan mau ngomong. Aku sungkan kerja ngaji kaslan. Terus mau Klarin jawab. No, bener no. Aduh gelem. Si tunggal dhewe masuk Pak digusai. Berarti mau Klarin madake aku karo celeng oh. Oh, aneh bener. Glek. Sek Glek. Lah apa Kang Dul? Njo, melu nyo. Yo. Glek, iki herene sapa Glek? Iki pit onto Kang Dul. Kok ketonto. Kowe maneh nyemeh. Pati opoke Kang Dul. Pak nyacak Herli Glek. Jajal tempakane sik lasdes apa ora? Acu Kang Dul kok ndak isengane wonge. Alah, medit temen. Jo pilih be. Jo. Pelemok menes-menes. Kowe gedange prawan wis bali dek Saudi yo. Pak nyacak Herli delok kowe ra entuk. Lah kae kan wae wong Kang Dul. Sek Glek, Apa Kang Dul? iki ondone kaya bapak. Aduh, ya bapakmu wis mati sih Kang Dul. Ya tapi kan kaya wek bapakku mbiyen iki ki. Tak gawah. Aman-aman. Glek. Lah nanti ka ondone. Ora ana. Lah trik aku mudune. Tolong. Tolong. Tolong.